jangan dekat dekat bos. Mundur. Mas. Ono ngapa nek telepon kok ora. Sampeyan ki sopir iki, Mas ya? Nggih. Ya opo jenenge? Ngantuk, Pak. Ngantuk. Tapi enek wong gak Mas, Mas. Kenek sampean gak ono gak kenek iki? Sampean tok. Alhamdulillah ono. Pak tapi guru nang ngerti. Eh, iku, mantu iku. Gak ono ono wong. Nek jero nih. Masya Allah. Alhamdulillah. Ayo mudare mudare. Pak. Pak. Sampeyan gawang Mas ya? Sampeyan nomor endi? Rembang. Rembang Masya Allah. Sopir sampeyan mang ya? Ambulan.